Nungguin ya. Ya udah ya.
Iya nek anu sopo jenenge? Waduh. Lah, apa sih? Anu sing sopo, Mbak? Iis Dahlia iki yo to. Iya Bisami. Ora. Apa duwe? Nolimas Nahake Caca terus. Ini satunya lelaken. Apa yang masih boleh? Melatih rinon. Saya sambung kata Mas Indik Sabutra lo ya. Moga kata kata singakan. Kulo pun terakan. Iki sarono. Dilangi sih. Oke dilangi sih. Lalu yun 3, 2, 1. Kudo Satrio Mudo. Ayo konco doelingo siro kondur brengeyeng kolo surang poro murko sino mung gere cahayu ya mau migonan karo aku woi ya sesok malam minggu kan enggak aja Thank you.
Thank you.
Ya salah lu. Mana isi mekanis soal itu kan. Mau wis pedang-pedangan karo tabuk-tabukan saiki dibenang pedang karo tabuk. Ora. Ora sewu iki. Ora kalen. Anu. Lanjut di mobil. Boleh ana. Iki gak ke rondo. Sebira sih mas saya, sebira. Tidak nak ya, tapi nak misalnya kau rasakan rasanya ini. Ayo kita